Ya apa? Piye? Basa aku turu pena lah kok. Walah, kok mesti diomongke to kok. Piye lek aku turu? Iki karung ngomong ini saya tuh. Nggih, Bapak Ibu ingkang kehormati, menika ingkang dipun antu-antu, ingkang dipun rantos. Niki lho mau oleh kabeh. Iya. Ngenteni ta, nunggu ta. Bene patra kula sejo kula tokne terakhir. Mungkin lek kula tokne dhisik jenengan mesti kundur. Nggih ta? Iya ngenteni ya. Solikin ra sida mulih. Sumangga Bapak Ibu, dalu menika ugi kerawan bintang tamu inggih menika owner dari Mayangkara Niken Salindri Group. Sinten? Ayo, siapa? Ownerin Mayangkara? Solikin lek nganu ya. Bintang tamu pada malam hari ini inggih menika Nduk Niken Salindri Mayangkara Niken Salindri Group. Yo nak jumeneng Niken Salindri Group. Yo! Tepuk tangan buat Niken Salindri. Yo. Ngitung lintang sasuang padang rembulan tak kalian ngerti si pencerita tak dirimi kidang tak genak ing jantung lelengitan lungengan kang rerambatan amung swara
Mbok sing sabar sing santai ngene ngopo to, Ken? Nyapa? Ya ampun, adikku wedok. Suwi ora ketemu sedina rasane. Saya ora ketemu Mas Bambang. Ki golek lambeku nyantol beras meneh. Teng nganjuk niku. Nyapa? Mbok sesuk klambine rasa dikae ngono kuwi to, Nduk? Bros. Perih. Ayo Mas Bambang. Saya yo lek enak-enak apa Ibu. Enak-enak. Brose nyantol lambe. Ya ampun. Ya ampun Mas Bambang. Menika kelek ya iki. Enak ta timbangane nyantol beras salah, kelek salah. Pokoknya. Aja. Wah, aku kok malih. Iya. Sehat ya, Iya, Nduk. alhamdulillah sehat Mas Bambang. Gimana kabarnya? Wis biasa, Nduk, sehat ya, Nak. Inggih, ini sing mirsani kathah banget ya Mas Bambang ya. Tumplek-plek Mas Bambang ya. Ah ya ampun apa meneh iki mau sing delok wah. Ibu-ibu, bapak-bapak do tumplek-plek ning ngene apa meneh cah cilik-cilik ngenteni kan dek mau lho Mas Bambang anggite. Ya ampun. Iki Nyapa? Kelek. Kelek. Kowe ki artis sing mbok Rexona apa-apa nek. Mas lali lho Mas. Wah, ora apa-apa namune Ki sluntuk. ngerti ya ta Mas. Ngono mbok gawe deodoran apa-apa. Tak omongi. Gila nih artis Tak kondang. omongi. Lek kaya mlewat Tak cukak. omongi. Kan tanggapanku kan bluadeg ya alhamdulillah ya Mas ya. Mbadek. Dah ya ta. Adus kina paling seminggu peng pindho ya ta. Wi apa jenenge garek mut-mutan ngenteni mut lek kadung mut ya adus lek ora ya ora ya ta Mas. Terus ki jujur lho ya, kelek kurang tak babuti. Lah dalah. Nan, rambut ki kaya alas ngono. Mbok delok ya. Ora usah didelok ambune. Ben lek apa meneh dhewe longgar ta Mas, ngewangi babuti kelek. Kere men. Ben solek sampe mambu ra kecut. Ya ora ning ngono masuk terus bayangi aku. Bayangi Mas nganggur nikan ngene. Tek babutana kelekku. Terus aku wah, kaya kurang men gawe lho. Ngene mbok dikerok mbok gawe pewangi ngono. Ora iso dikerok sok bakal kolek dibatek ning gawe apa capitan ngono kae lho. Anu matuke dibong apik. Ya itengno kelekku piye to. Wah. Ya Mas, iki acarane apa? Sik, sik. Unduh mantu apa? Irungku tenan ambune jan Mas entuk. Mosok to Mas? Sik kerine ngene lho. Wangi ya anggute. Oh, nganu lho, mare sing ngambu duduk kowe sing ngambu aku. Ngene bocah. Iki acarane nganten. Nganten ngunduh mantu Mas sing dadi manten Mbak Niken kalian Mas. Iki ora ngunduh mantu, resepsi. Iya ya. Mbak Niken karo Mas Ilham sing nikah. Mbak Niken kalian Mas Ilham ya kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Lan ugi-ugi cepet diberi momongan. Ya lek wedok ya muga-muga salehah, lek lanang ya saleh. Amin ya rabbal alamin. Mbak Niken ini jenenge nama panjangnya siapa? Mbak Yuli Niken Ayu. Mbak Yuli Niken Ayu. Nama itu sesuai dengan orangnya. Jenenge Niken ini mesti Ayu. Ayu, bodine apik, seksi, semlohai, ambune wangi. Lek apa jenenge lek pemene lewat ki semerbak ngono kae jan koyo ratu. Wis to we ngaku ayu aku ora oleh Turuku nyapa? Kula niku lek nginep teng ngene Niken to kapan niku jan aku pengen roh artis iki kaya apa turune. Ya apik to Mas. Apik apa? Piye? Wis aku turu penak lah kok. Walah, kok mesti diomongke to kok. Piye lek ku turu? Iki oh, karo ngomong ini saya tuh. Bek Niken nek turu ya welek. Batengku omah apa nek jensete to iki? Kono kuwi pas keselen ya Mas. Lek ora keselen ya mingkem manggitmu. Mingkem apa mingkem lambemu ngene terus. Merit. Kuwi ngono pas saya bindeng, ampekane lewat lambe. Timbangane kuwi dia wi. Wahe kok ber. Iya. Pokoke sinden Mayangkara iki rumah saku aneh-aneh.
Lah mosok ngelep lho batinku. Batinku tak kira nek motor nyalip kok. Lah kok be dia. Wur. Wih gebras padahal. Lah ya. Wur. Aneh-aneh. Apa ora ngerti entu tehani malah. Piye? Entu tehani lho. Malah meseng. Mesep. Kuwi ra sepiro kae ning jeding bola bali. Nyapa? Tak kira gluduk lho iki tenan. Cah loro lek ning jeding to cah loro. Nyapa? Nanti ya karo dia, karo Hani. sapa Hani. Ning jeding. Aku Terus? salin ning sisi. Lah kok bar salin Lah kuwi apa? mbung kane apa aku kira keces. Lah kok sing tok. Batengku jeding kok sawere apik men aku ngono. Cah. Dadi mlebu cah loro iki ngono kuwi. Sitok kebes. Kebes karo keces. Bar aku ning sandinge. Teh. Tang tang tang. Pragena. Ngiken. Dalam. Atur panglipur ya nak. Nggih. Iki alhamdulillah sing padha ngenteni sampeyan pirsanono. Nggih. Iki penggemar beratmu kabeh. Injih. Mas, buyaan Mas. Rumah samu aku ki banci kowe dedak Pol PP. Ora usah nggae kuwi lah aku iso. Totot. Rime biar rime. Rime biar rime. Kuwi apa reteng? Reteng. Reteng. Wes ya. Yo. Duh, kaku wetengku. Yo kan? Mau ada permintaan apa Mas? Iki saka panjenenganipun Bapak Haji Damin ngersake jaran goyang. Damen ini ge pakanan apa jenenge tak sapi? wap yuk. Damen. Kuwi damen kan. Kuwi damen. Iki Pak Haji Damin. Lah iya Pak Haji Damen. Duh. Pak Haji Damin, kowe ngerti Lah ya, ora? Damen kulino makane gawe damen Eh. ngono lho. Ngapunten Pak Haji, ngapunten. Ngapunten Pak Haji, kula keropok ya lambene Pak Haji. Ya keterus to. Nyapa aja cilik kok nyapa los ngene iki. Kok iso Pak Haji Damin iki? Damin. Aku ndekmu yang nggih kata-kata to. Piye Mas. kata-katane? Jenenge Bapak Mugi. Aku bingung nggih kata-kata. Piye Pak? Nggih, kagem Bapak Mugi, mugi-mugi malah ngono to Mas. Ya. Ya, Apa Bapak Damen mau nyuwun lagu napa? kowe pangkat. Damen. Pak Haji Damin. Bapak Haji Daman wis ben Kok iso aman. daman wis Damin. Damen. Amin. Iki dugen-duren ya kan? Ayo. Jaran goyang. Wah! Bapak Haji nyuwun jaran goyang. Kowe lek mboten mangku purel mawon lho, Pak. Pak Haji yo mangku Pisan. purel. Pak Haji yo mangku purel to kan? Lagune, Mas. Gang Doli. Kuwi to, tali kotang. Apa, Mas? Jaran goyang. Jaran goyang, Mas. Terus ibuke nyuwun sadar posisi. Waduh. Iki panitia yo nyuwun saka Mas Paijo, bojoku bojone wong sia-sia mengharap Mengharap cintamu cintamu. karo nemen dadi lagumu mo ayo. Anu mau diropel mawon, Mas lagune. Kecau ya. Ayo. Sing ndi mbok pinangani sing ndi? Jaran goyang ki piye to? Apa salah dan dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang, lihat jurus yang kan ku berikan. Jaran goyang, jaran goyang. Balen sing ngene mah balen. Jaran Oh, goyang. wis. Temu suarane temu. Ya Temu. apa? Layak suarane mike mbrebeg iki gara-gara kuwi to. Apa? Kowe Mas. Duh, malah nopo to Pak? Mas, aku sing nyanyi lho, Le. Matur sembah nuwun, Pak. Wis tau kan kuwi kabeh pira to kan? 5, Mas. 5 ndelok wis tau nyekel dhuwit iki. Loro, telu, papat, Ya Allah. lima, Ya Allah. enam, 7. pitu, Ya ampun. 10. Pak,
Pak kirang 300 jadi pas 1 juta. Ono kok genepi. Pak kirang 300. Lek Lah ngedum ben- ngono lho Pak. Lek ngedum ben penak Pak ngono. Nek ngedum kersane penak. Lah. Matur sembah nuwun Bapak ya Allah cara rezekimu cah. Kenek dikit tuku rokok iki kok sing penting jaran. Umbelmu metu. Cacahe delok to lek rusuh ngono kuwi delok tak pateni sitok-sitok. Aja to. Wis tau nyekel dhuwit 1 juta? Wis. Lah lak wis aja, asakan rong Malah tau. sing urung tau iku berpengalaman. Ilang niku. Titipno aku. Aduh, wis. Masuk perih to mangsaku. Mlebu ke lembah hitam. Amen. Si anyar lho, duit anyar ki ambune ngene iki. Anyar-anyar ning bar mbok slompetne konohan. Wah, amen Mas. Delok to tak cek. Wah, jan. Wis ora apa-apa. Tak saking Bapak Haji niku wae sing nyanyi Niken Salindri. Niken Salindri. Mengke lek wonten sing ngepek mugi-mugi. Apa? Ya. Gak aku gak. Duit 1 juta mengameng nyawa. Wes, diaturne. Matur nuwun sik kagem Pak Haji. Matur sembah nuwun Bapak Haji mugi-mugi sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Terima kasih Bapak Haji. Ih. Kok ngarep apik kan? Terus Kok mburi kaya bangsong lho. Nah, apik ya bodiku ki. kesepur tubuh. Jaran goyang ki. Teko Reven ya. Jurus yang sangat ampun bagi kita percaya tanpa ajuran dokter tanpa harus muter. Cukup siji solusinya pergi ke Mbah Dukun saja langsung sambat. Mbah, saya putus cinta jikalau tidak berhasil pakai jurus yang kedua. Semar mesem namanya jaran goyang jodoh. Alah, tetep ngomongin. Salah Si aku rapal. gundul Pacol-col. Dah bila malah apal. Ayo jaran Ya goyang. jaran goyang wis diparingi Jaran Pak Haji goyang. sakmono kan. Heeh. Niki ndak melirik nggih Bapak, mengke lek klentu-klentune. Pak Haji kersa minggah mriki Pak. Inggih. Kali Ibu. Nggih. Ibu nganu ngantuk ya. Iki kok ketok Ibu ya arep ngetokne nah Wih, kita. lah kok gambare jaran goyang? Jaran iso goyang nih. Ya. Yo, Mayangkara Niken Salindri Group. Goyang, Bapak Haji. Yo. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus yang kan ku berikan, jaran goyang, sayang janganlah kau akan seram. Hubungan kita semula adem, tapi sekarang kecut bagaikan asap. Semar mesem. Jurus yang sangat ampuh bagi kita percaya tanpa ajuran dokter tanpa muter-muter. Siji solusinya pergi ke Mbah Dukun aja langsung sambat. Mbah, saya putus cinta jikalau tidak berhasil pakai jurus yang kedua. Semar mesem namanya jaran goyang Cara teh penting dilakoni wae nanti coba mesti hasil terbukti kasih hati kecil. Beri namaku padamu, I love you, I want you, your darling. Jaran goyang menunggu. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus yang kan ku berikan, jaran goyang, sayang janganlah kau akan seram. Hubungan kita semula adem, tapi sekarang kecut bagaikan asap. Semar mesem. Yo. Niken Salindri. Yo, lumayan parah lagi. Yo, asik. Yo. Ca. Salah dan
luar biasa. War. Pamundan pun Bapak Haji. Bapak Haji jaran goyang kuwi mau. Iya. Matur nuwun wis maringi. Matur sembah nuwun Bapak Haji yang belum permintaannya Ibu. Heeh. Ibu nyuwun Sadar posisi. Sadar posisi, ya. Ibu sakit nyanyi, kersa nyanyi. Ayo Bu, kersane mboten ngantuk jenengan minggah mriki. Injih. Nanti ini mumpung ada teman-teman YouTube bisa Injih. dibuat kenang-kenangan Ibu. Kali Bapak nggih. Wah, mboten usah minggah bensin nanggap ki Mbak mawon. Nah, digawa ning Kalimantan ya. Ya cocok apa meneh sak rombongan Mayangkara ning Kalimantan. bener. Wah. Tol. Enak kuwi. Enak kuwi. Tanggal pinten Pak kula bunderane ndangan. Nggih, kula DP riyen. Ya kuwalik. Lho ben ora nyalang liyane nyalang Mayangkara. Terus so Mayangkara ki bocahe kompak-kompak Kompak. sempak. Kok sempaknya apa? Semangat dan kompak. Wah. Iya, iya. Sempak teles. Kok anak telesnya barang? Semangat kompak anti lemes. Ya, sempak teles ya, sempak kemamel. Ya sadionan. Ya iki lagune dipinangkani. Dipinangkani Mas. Ya sadurunge minangkani pamudutan, Nduk. Iki oleh salam. Saking Iki mantene pikantuk salam Mbak Yuli Niken Ayu sarjana akuntansi. Menika pikantuk salam nggih Mbak Yuli Niken Ayu sarjana akuntansi kalian Mas Irfan Ilham Kurniawan pikantuk salam saking Pamdal DPRD Kota Kediri. sapa kuwi? Wong DPR ngaku ki dekengane dewan wadake. Aku lek dekengane pusat. Oh iya dhisik dhuwur kowe berarti. Nggih, menika Mas Ilham, menika pikantuk salam saking kanca-kanca saking Pamdal Injis. DPRD Kota Oh iya niku wong Ibu nyuwun sadar posisi. Lah ini kita tari kedua temanten Mas Bambang. Oke. Apa? Napa? Mau naik ke panggung silakan. Mas Ilham, ayo Mas Mas Ilham. Ilham. Iya, sama-sama Mbak Sini Niken. sama Mbak Niken. Inggih. Oh, Oh, Mas Mas Ilhamnya Ilhamnya aja. aja. Ayo, Mas Ilham. Nyuwun lagu apa? Request lagu apa? Oh, Widodari. Ah, Widobanci ndek. Aduh. Oh, widodari ki. Mbak Niken nyuwun apa? Sami. Oh, sami. Ya, wis. Nangkani manut. Tambahin sepeleku. Iya. Ya, ya, ora apa-apa. Apa ini kita Apa? paringin dangdut habis itu kita jaipongan lagi biar netral ya Mas Iya, ya. men-men roto musiknya nak. Inggih. Ya, bocah kok. Ya. Ya, apa lagunya tadi? Mbah. Itu cah iki. Ayo Mas. Ya. Apa ya? Sadar posisi wae sih. Sadar posisi, oke. Nah, habis ini Pamundutan Ibu. Widodari. Semoga menika pamundutan saking Ibu Ajah Damin. Ral. Niken Salim. Nanging apa? Eh. Ora. Sadar Bener. posisi. Rama atiku nampa layang undangan rapimu bebrake crita tresno iki marang sliramu gandeng wis suwi jabal aku dudu jodone matur suwun kowe wis tau gawe kisah ning uripku. Mama Bibin mau kemana Mama Bibin? Mau nompo bayaran? Ada nasiban. Halo Mas Ivan, I love you. Wis tak coba nguwake
sadar posisi ra bakal iso duweni mergo kowe sing tak tresno malah milih wong liya mung iso tak pendam ning ati rasa sayang ro tresnoku iki aku tresno kowe kowe tresno liyane rama atiku nampa layang undangan rapimu beberapa cerita tresno iki marang sliramu kandeng wis suwi coba laku tutut jodone matur suwun kowe wis tau gawe kisah ning uripku mayang karaloti Asik. Kowe makno kan. Yo. Wis kacoba nguwati ati mampa kasunyatan iki senadyan pari rasane aku kudu sadar diri pin kowe ninggal tanpa pamit karo aku saiki wis tekan ning ngarepku mong ngeterke undangan rapimu aku kudu sadar posisi ra bakal iso duweni mergo kowe sing tak tresno malah mung iso tak pendam ning ati rasa sayang ro tresnoku iki aku tresno kowe kowe tresno liyane rama atiku napa layang undangan rapimu beberapa cerita tresno iki marang sliramu kandeng wis suwi coba aku tutut jodone matur suwun kowe wis tau gawe kisah ning uripku rama atiku napa layang undangan rapimu beberapa cerita tresno iki marang sliramu kandeng wis suwi coba aku tutut jodone matur suwun kowe wis tau gawe kisah ning uripku soleh Kalem. Kalem, Bro. soleh Kalem iki. soleh apa soleh Tok tak deng. Pak Tak Soleh, Pak Soleh, Pak Soleh, Soleh, Pak Soleh, Copo to jane iki? Pakku, Karo pak ya oleh jangkar ngono. Soleh. Pangkat balene. Lah candu ae. Candu ya. Wonge hitamane seperti kedelai hitam. Kedelai Malika. Kedelai. Kedelai Malika. Kedelai ora banteng apa jenenge? Kewan jaran. Oh, keledai deng kae. Keledai. Wah, Bapak Soleh seperti kedelai hitam. Malika. Keledai. Mas bapakmu Bambang kayak apa? keledai. Angus. Ayo. Ya, iki pamundutanipun Ibu aja sampun Ibu aja sampun dipinangkona. pinangkani kok pinang. Ya dipinangkani. Nggih. Niki Kamu nyapu to kok? iki Mbak Niken. Nyapa? Iki ternyata nek nobar. Kenapa? Nobar
nobar apa Mas? Ana ing DPRD Kota Kediri nobar ana wengi iki. Oh. Dadi bengi iki Mas Ilham iki dipirsani karo kanca-kancane Mas Anton CS. Oh. Mas Ilham, salam kakek Mas Anton saking DPR. Sinden nang gruguh jane sinden gering mobil to. Ya kan mengagumi to. Ya Mas. Ya ini kita paringi jaipongan kersane netral. Ket demo wis alus, ya toh, diparingi dangdut dan kita melayu ke jaipongan. Jaipongan ki ngendi? Apa? Jawa Barat. Jawa Barat. Iya, iki sing joget tingkot dikombinasi. Mbak Nanda dan juga Mbak Hani. Dasku ngeluh. Nyapa Mas? Dasmu ngeluh, dasku piye? Dasmu ngeluh, dasku yang ngeluh. Sahur. Iki tanggapan ning kene. Ora ngerti tingko bayaran piro. Minus iki. Minus. Min Mas. Iya. Malah iya. Ora. Ya, iki kita spot awal apa bajing loncat. Aduh, Bajingan loncat. ora usah nganggungan bajing loncat saka Pasundan. Heeh, Iki sing mbok Sunda. joget sapa? Mbak Hani dan juga Mbak Nandi, tapi kok pertamanya aku sih. Awakmu sih, ya. Pertamanya kok sing nyinden aku. Mas Lendro ya Mas ya bajing loncatnya ya Mas ya. Injih. Ya. Piye to kayak pertamanya piye to? Bajing Ora ngono introne. Teng tong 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 tlang tak dang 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 teng tong teng tong teng dang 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 teng tong teng tong teng dang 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 teng tong teng tong teng dang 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 teng tong teng tong teng dang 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 drang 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 tang tong tang tong tang tang tong tlang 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 tang tong tlang teng tong tong tang teng tong tong tang drang tong teng teng tong teng tong teng Hop. Gamelan apa nek tontoleng tongteng apa nek? tong toleng. Ya ora nek ngene. Gamelan meneng sing nabuh beniken. Oh ya ora ngono kuwi ya muntrukno lambene. Cacahe wis tanggap. Ya tak kira kok cacah lali tak elekne ngono kae ya cah notasine. Teng tong teng tong tama deng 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 ngono kae ya. Teng tereng teng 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 tereng teng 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 teng. Ora ngono kuwi. Gunung Yuk, Pasundan awal. galungku. Terus ben aku karo. Ayo. Langsung Mas. dadekne ya. Ya, menika saking Mayangkara Niken Salindri badhe beksa bajing loncat sesarengan Mayangkara Erko Audio Dwi Lighting Cakto Niken Salindri Family. Lah. Kebanteran. Sorry. Asu iki. Kok iso asu piye ta? Kudune matur nuwun ta Pak. Terima kasih. Kebanteran tapi ya. Pokokku tepos malah Mas.
Ayo Mbak Nanda kalian Mbak Hani. Ayo. Sendalnya dilepas dulu. Kowe nak cepetan sandalmu lah. Nyapa? Tak benak nih kok. Oh alah. Ya. Mbak Nanda karo Mbak Ani sing joget, Mbak Nikan sing nyanyi. Sepatumu cepoten. Iya iki lho wis. Iya wis. Lah kan aku gak sidan joget. Joget. Cepoten iki lah sepatumu cepoten kok. Peh. Lehen. Sepatuku yo kan. Kleru. Udah. Ayo. Cepatnya si Sandra. Ayo Han. Ya. Bajing lu tak yuk. Sak piro Mas? Tak mene. Aku malah lali to. Wis genah aku. Piye to bocah iki duwe mana? Ya. Apa nih? Ora iki lho, Cah. Saking. Boleh ora lambene legend ra iso. Ra iso. Lah kok sing terakhir. Kudulunya dadi sedurunge ngombe uli sik. Lah kok sadurunge 100.000. Ora ngono kuwi.
kasih. Mbak Nada terima kasih. Bajingan. Wih bajingan. Iya. Iya. Sudah Mas Bambang. Oke, terima Aku kasih. istirahat dulu, habis ini kita bajing lagi. Kok iso bajing lah.